Wah, alhamdulillah wo. Ya mene wis mulih nyambut gawe wo. Alhamdulillah iki jenenge iki. Selikat-selikut ngono Pak wo, semplikut ngono nyambut gawe sing rosa engkrang-engkrong ngono Pak wo. Sedelaman iki badu Pak wo, sedelang badu. Wis mlayan Pak wo men kena nggo tuku roti entuk mengono Pak wo karo kae roti tai kucing mengono kae Pak wo. Lah kae karo nyong wis meme segake ngono Pak wo, engko kena digoreng karo broki uyah ngono nggo asin-asin ngono Pak wo, mangan cengkaruk ngono Pak wo, nggo atuk-atuk kuwe wedang ngono Pak wo, nek kuwe anak doyoh teka ngono Pak wo, ngono mlayan Pak wo, daripada anak doyoh teka ngono kaperne ora ana amplik-emplik ngono kuwi jenenge kecelik melasaken Pak wo, mengkono. Ya kuwi karo nek turah ngono kuwi jenenge kena nggo tuku prombengan Pak wo, ngono ora ketang kuwi baju-baju koko prombengan ngono karo sarung-sarung prombengan ngono jenenge iki men ketara salin ngono Pak wong ora ajeg nganggone iki men ketara salin yo nyatane mambune iki prombengan yo prombengan paha kono obralan prombengan jenenge Pak wong wis sarung-sarung prombengan karo kuwi baju koko itoke men katon salin didelok wong ngono kuwi jenenge Pak wong heeh wis pokoke semplikut bae Pak wo nyambut gawe sing rosa etak-etuk men kena nggo tuku roti entuk ngono Pak wo ya, mhm.